Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. Iki wong Spanyol iki. Masa Spanyol wireng ini. Oh tutu. Lah malah sisi toko Kamboja gitu malah. Siap. Yes. Thank you. Sekitar Pak De. Pak De. Pak De kita Piye iki? Si sop. Oke. Siap. Moga iki. Nah, oke. Oh, gitu. Siap. Thank you very much. Yes. Loh, sekedap. Saya ingin bertanya kalian. Oke, enggak apa-apa, sini aja, enggak apa-apa, bentar aja. Bentar. Oke, siap. Nah, iki gimana nggih? Sekedap. Yes. Loh, yes. Yes, dulu. Sini sebentar. And speak in Java? No. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanish. Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya aja cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol. Yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yosi. Yos. What? Oh, Yos. Yes. Kamto. Ngawur ya, Kamto blatik sapi semua rata kok. Waduh. Iso. Piye ya nek teko. Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo ngarani bocah ki sapa? Kakake sapa to? Kakake sapa to? Brother. Sister apa? Sister. Bahasa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Teko anak ini putranya ya? Putranya? Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke. Baru tolong tanyakan ayah, baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru? Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Pakai bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Pak? Ke sini? Nyampe kapan? Nyampe minggu kemarin. Pulang minggu depan. Oke. Yes. Thank you very much. Terima kasih banyak. Sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun. Selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Thank you. What do you like and the tradition? What do you like art wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Tinggali. Duit. Mana lho iki? Sini apa? Wong ya dhewe iki sebagai warga Indonesia, wong Jawa. Aja sampe ngisi-sini. Aku meneng buri wis omongan, kok tak tinggali. Ngisi-ngisi ngono ki. Tak tinggali. 200 saya. Enggak. No, thank you. Mr. Ross. Thank you. Ini Anderson. Yes. Enggak apa-apa. Oke, Anderson. Oke. Yes, very good. Anderson. Sesuk sindene ben gawe ning Spanyol campuran spaghetti ya. Sesuk ki rencanane apa dijak Spanyol? Terima kasih banyak. Thank you Mr. Yos. Thank you, terima kasih. Sesuk amono. Pak Cotop sobek. Wong kabeh kok ana wetan ya ngulono to Mas Jo. Siap. Sinjan barangku rada nyedak ngulon. Halo Pak Cotop mabuk lho. Oke, pun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cak Jo Klitik. Mercone gentek riyen nggih, Mas? Nggih. Trah isih. Mengke ndak kaya ndakel ning tengah jalur Gaza mengke. Kaya ngeten nih kok iso. Alhamdulillah. Sik, Pak. Kok sik rada akeh. Wau, Pak. Lah, saya gede toh. Wah, jan. Lah niki terakhir Pak, ampun telas Pak niki. Mulane kula paling gedeng karo wong tuku mercon iki padha karo wong sing ora wani iki wong tuku mercon. Lah ngapa to, Mas? Lah tuku disumet tinggal ngalih ora ditunggoni. Loh. Kowe jane edan po wong mercon ditunggoni mbledosi cengele sing nyumet kuwi po. Alhamdulillah Mas Marsudi. Inggih, Cak Jo. Mosaken syukur dumateng kersanipun Gusti Kang Maha Agung. Syukur alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Ing dalu menika Bu Eli kalian Pak Darmaji ngentekke ragat golek nikmat ben slamet donya akhirat. Insyaallah adoh saka laknat Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niki dalu kula nderek panjenengan sampun makaping-kaping kula angen-angen ditemukan wonten ing Pengkol Ponorogo Mas Gurit. Mas Marsudi. Inggih alhamdulillah.
Dalang sing kondaki ya mik Mas Marsudi karo Mas Bulit. Cakep. Lambene kisinan ngono kuwi. Matamu. Ya kudune iki setidaknya tuh ing dalu menika matur suwun anu Mas Sentu. Matane tak tonyo tenan kowe kok iso. Lek kleru kuwi ra apa-apa lek kleru. Ora ngono oh ben adil to kowe. Iya. Apik nutupi kancamu kok. Matur nuwun. Mas Marsudi. Nggih. Sopo? Mas Marsudi. Lah aja lali. Kowe ngrasake. Kowe aja main-main lho ning kene budheku nunggoni kabeh lho iki. Mangsa ndelok wayang ke jam 5 mau nganti mblobor wedake iki. Ora ngerti apa kowe. Mula alhamdulillah Mas Marsudi, macane yo limbuk. Nggih. Ngeten mon wedine mbleset aku. Dalu niki kula Prayo sing sampean emong ki pirang-pirang sing sampean dereki pirang-pirang kok Mas. Nggih, leres-leres. Mula sak wong sawangsulipun anggenipun kula nyambut damel pun dados renane penggalih lho Mas. Mboten napa-napa. Yen wonten kladuke ngatur kula anggenipun derek panjenengan dalu niki. Nggih. Niki pokoke bengi iki tasyakuran. Tasyakuran kang putra ingkang dipun ninggaken wonten ing Bali Wisma tumuju wonten ing samudraning bebrayan andhem katresnan yanipun Mbak Devita Putri kalian keng garwa Prakayoga. Lah niki pas mula niki enak ora dirasake dhewe, enak dindum karo keluargane lan tangga teparune. Insyaallah piyayi yen seneng berbagi kebahagiaan ing benjangipun dipun gantos kebahagiaanipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mula alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki, siji mantenan, loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu. Ngresmekne Omah anyar niki ta? omah anyar. Lah niki lak teng ngarep omah. Kok gek kadune manten to, Mas? Ah niku Mas Suwung. Lho niki to, Pak. Muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenanipun. Nggih. Nggih. Mula Mas Jok Luduk tetep derek mangayu bagya. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu sinten Bu Eli. Beliaunya lak wonten Singapura to, Mas? Nggih, ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli. Nggih. Garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad nika nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun piyayi Pengkol Ponorogo sedayanipun. Allahumma amin. Mula Mas Kluthuk niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih no, Muhammad niku lafate lak kepenak Muhammad. Lho penak. Anak kula sing nomor 2 kula jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 menika Angger Yasin. Lho. Lho kok kabeh kok membawakan agama Islam. Lho, ning lafat kepenak nggon tajwid anakmu ya mbok jenenge ya? Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saitonirojim. Lah niki. Mula bapak Anake Kluthuk kuwi. Nggih, mula bapake kaya jenglot ngeten niku. Mula sampean wae sing ngomong coba genti. Pak Gatot ya ben seneng ngono. Loh, iya no, sing ngomong kudu aku. Sapa iki? Lah kok Pak Gatot. Pak Cotop. Aduh. Ki lek omong ra tau pokro. Dalang ya kleru jenenge wong ya kleru. Apa ya dagelan ki cangkem ra entuk kesel apa? Mangsamu, dagelane kesel cangkem mangsamu. Paling kesel pangkah budal kowe. Ha piye wis lunas e. Nek ra lunas. Terkenal bintang tamu Sambeng kira Pak Cotop kuwi. Lah kok saged. Dados ngeten anu, nun sewu Mas Marsudi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kalih Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados sing ngechat ning Singapura, Mas. Nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Marsudi. Lah kuwi kok entek-entekan. Ora kok tegese Singapura ora Singapura ki ora. Singapura ki nggon luar negeri. Mancanegara kono. Adoh lho, Mas. Lah iki ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Nderek bingah. Nyatanipun para sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah ngriki mboten wal saking piyayi kutha, Mas. Nggih. Walah. Nika le, griya nika le. Griya nika pundi, Pak? Wetan nggih? Wetan nika peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang tokke teh kopi turah blawah. Ya mik sayang sitok Mas Marsudi. Sayange apa, Mas? Lah pas gonku sendoke renek.
Ngono kuwi rawone dipuluk. Wong gawe duduh e. Ora apa kok duduh diseruput. Ngaturke panuwun Mas Marsudi. Sembah nuwun Mas Marsudi. Inggih. Mugi-mugi ngeten. Dadi ngeten. Pripun. Niki Sik bos sik. Gak powe enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampeyan ki ngono nyapu to kok ndelik. Ben rono didom. Mangsane. Ayo sing tuwek rono. Sing nom ning kene. Iki cah cilik barang yo melu ki. Kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono. Terus Sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja kok. Iki lek hawa adem ngene yamene gampang masuk angin. Kok iso. Anu sik kene dindom Nduk. Sampeyan rono, Nduk. Ben kenek nggih sawang-sawangan. Ayo kono. Wong kok ming ngrusel wae kok iso. Rene. Rono. Ben penak kono. Nah, ayo tiga rono ben kepenak Mas Marsudi. Tata panggung itu harus dikonsep, Mas. Ngriko lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo bedak-bedak le, Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Jumlahe pira? Nduk. Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. Sinten, Mas? Iki klambi abang iki. Ambang mripatmu Iki dulure kok Singapura. Sapa kuwi? Iki. Lho iya. Iya no. Masya Ini keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura nggih kathah kok, Mas. Nggih, Mas. Jadi ngeten iki lho, Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasannya Bu Eli kuwi anggone nandul silaturahmi karo warga masyarakat Singapura, iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki ya oke ra umum. Oh, ngene lak nyenengke to. Nah, Tapi nyuna pirsa kena seneng napa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya Nah, sinden iki rene. diobrak. Oh, Spanyol. Oh. Rene, ayo Nduk, prigel sini, Nduk Probo rene. Kel. Iki kan nyandi kuwi. Iki jane sinden gawanmu akeh iki ape minggat piye iki jane? Ha teko kulon pager ilang lho, Nduk, Nduk. Ini, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri. Betul. Beautiful. Ngono. ini lho. Spanyol. Wah, lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti yo iki kok. Bangsane. Lah nek ngeten lak imbang to Nah. Mas Mar. Alhamdulillah lah ngeten lho. Nah kuwi. Kan yo mesake. Kuwi sing delok ki yo melu seneng kok iso. Wis. Nah wis Wis. ngono papat. Nggih. Ono jiro lupat mo 6. Waduh. Gadil. Gak Gadil. kono 6 Sitok, kene sitok, papat. sitok, sitok, Tambah sitok. sitok. Gadil iki. Rono. Wih. Udah rono lho. Rene. Manut to. Oh, sinden genah liyane seragam ra seragam dhewe. Kene kok glondang? Kene. Oh iya bener Mas, bener. Delok sik tonton. Iki pas kene. Nah, lho, lah ke pojoke lak ya ora kepenak to. Lah kene lak ya pas. Anu borono, Nduk, rono. Nduk. Ora penak. Ora ono. Kowe iki ya ora paham kowe iki kok. Piye to iki? Kosonge kae lho, ombok kono kae lho. Kok malah mbok rene iki lho. Ambo kene ketutup musik wis cukup ngono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Wis mlu mau, Nduk. Tak nggih sawang-sawangan ngene lho. Nang ndi nang kono ae lho, dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngonone nek kono ki lak papat, kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance. Nah. Ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake glondang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok kono. Iya. Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik rono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Ayo. Ngene. iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit yo iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke alus ning roh ngomono kaya singa kae. Was, jan tenan. Gak perkarane ngono, Ngene. enake nang ndi ki cak aku lho Ngene. ndi. Sing apik awakmu ning lapangan kene tadi kene. Ya aja to. Wis kene wae, kene Dok, kene Dok. Aku tak nang kono ae lho. Ora, kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mare keri aku, Nduk. Mare keri aku. Ampun ngoten to, Om. Oh alah, tibake ya iki lho. Nang ndi aku nang kono ah? Ya ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi Nah. ben koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok, malah cedek iki. Ya apa iki aku mulai lho.
Aja mulai. Model. Kono ya. Nandi. Kala. Kowe rene terus rono. Kala. Pigel. Rono. Rene ambek Rono. Wis manut to. Nah, Beh. rono. Loh. Sing gendang kok mbok bok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kala. Ono mbon. Jangel-angel to mbon ditata ki. Iki jane sinden mau bakul kopi kuwi jane. wis ya deal kene ya. Wes ning kono. Titen ana ate ngongkon Wes, pindah-pindah ya. kowe ning kono sing genteni sing kosong. Ren, kowe pindah rono, Ren. Pindah rono. Gok Ren mbok guru kan rene. Apa? Iki kok mbok gok Ren diperkosa sak meneh mbane. Mangsa Manten, Mas. Ngeten-ngeten, jane tutur. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penyipun Mbak sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli to? Sing mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Putri. Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuga. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. nggih. Saya bisa menekankan dan niki pitutur Mas. Pripun? Nuturi kanggo tematen kekarone. Ya. Yen iso, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok saged, Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang lun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu, bedhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantenge wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya Mas. Lho nggih no. Ki nun sewu. Mergo kula niku nun sewu, Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun, Mas. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger, Mas. Ora tau geger asa tukaran. Mboten tahu. Sebabnya, Mas. Mergo aku dikaro bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggahne derajate. Heeh. Niki contoh, Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah apa kuwi? Kok bahasane Inggris? Sesek kowe mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, happy wife barang kuwi lho. Apa kowe? Happy wife, happy life. Sesek Teges. alon lho. Happy wife Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wife, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apik. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. alhamdulillah. Iki sing paling utama, Mas. Ya pancen ngono Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Iya. Bahwasanya bakso menika walah pendole kok cilik-cilik to ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wife, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, Heeh. insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? Aku But look from in the heart. Apa Iki kuwi? ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside Heeh. but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. apik. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Ya, ya. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men dudu iki bakso. Matane kuwi wis ganggu panganan wae kok Ya iso. akrek kene ndagel lambune ting selenting ya. Anu we Mas. Mas aku anu ya aku gak nggih kecap. Alah contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso mriko. Weh, malah ora fokus. Aku mah ora fokus ya Mas ngene tadi. Iki pancen yo. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso ki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyilih sitok sih, Loh, nyilih nggih lho sitok. Bos. Wong nggih. Enten bakso. Sik, iki tenan serius Mas. Loh. Dadi ora kok tutur-tutur ming pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Apa? Yen enek lintang cumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita.
Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak. Bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengi wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengi anak, ning urung mesti anak iso nyenengi wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, Bakso wong tuwa siji iso nyenengi anak 5, ning urung mesti anak 5 ki iso nyenengi wong tuwa siji. okeh-okeh ning ya sik ana sing bekti. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya ngene kok. Wah, Loh, jabarane apik Lho ya. kene Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kapercayane dhewe-dhewe. Baksone nggawe pentol. Pentol. Nah. Pentol. Pen. Ayo. Omong kowe. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Wah, Pen ki iya. penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong Wedok wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong ora lanang. mbancine mbanci ladan. Iya, Pen ki penting. penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa. Rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji, hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso Wah, ya. iso neh. Hubungan. Iya. Hubungan silaturahmi iki penting. Habluminanas habluminallah. Loh bocah ki jan omongane kok tas-tas. Ketok nek luwe tenan ki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mi menika mikir. Dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Loh. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Ayo. Kuning, mine rupane kuning. Kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Wah, Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong, Wong loro, dolan wong, wong loro, maem wong loro, adus wong. dhewe-dhewe. Loh. Lah kok wong ra loro? Lho, klek kongset cilaka lho, Bos. Jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Sledri. Masane sledri. Lha iki ana sledrine kok. Sledri. Piye kuwi cacah ya paham. Sledri. Eh, Slem. Iki nggih gawan manten Ya. sok kena kanggo penguat. Sledri. Sledri. Sledri menika saka tembung slem menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Sledri. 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 Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dienggo nun sewu pas salat menika fil alamina innaka hamidum majid. Paribasane manembah marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul Iya, ora lutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie. Lajeng dipun piur-piuri nggih wujudipun brambang. Yo, sik enek. Ora enek. Brambang enek nyapa. Ora enek. Bakso ora enek brambange po enak. Bram menika saka tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ngoten lho. Bang, Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Duduh. ah iya bener no. Bakso ana duduhe iso. Duduh. Duh menika sapa duduh menika kita wis gak panas blas duduh menika. Duduh lah panas iki. Duh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Iya. Lho ngene Bos. Dadi wong ki ora bedak-bedakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh Gusti, kula kok dereng diparingi menika. Wah mung sik enek adae jenenge mangkok. Ya aku mbok wis kowe kutuk ya. Sik lho mangkok. Mah wis. Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. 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 Nggih to Mas? Nggih, Wong jenenge adae no. kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang. Kudu nggon padang, mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi aja didelik-delik kudu diketokne. dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Oh iya, dadi kudu ngono. Mang. Mangkok. Kok akeh men sing mbok tekokne.
Ya enek gandeng Oke, gedeng aja nih. Sendok. Sendok ngunyul matamu ya. Oh nesu iki lho. Oh, so kowe teko. Aku bakal mikir. Lah wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep, Mas. Biar Abdul. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Probal Wonten bintang tamu nggih menika Nggih, Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning gen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Klitik. Proborini karo Mas Ludu kono coba. Ini Mas sepote Mas. Oh didom ta iki? Oh nggih no, didom no, coba. Duduk nih serempek kae. Mongko ana sing nom ana sing tuwa. Ah. Nih. Wah, jan. Butane. Jale, arep ngopo jale tak teko. Nduk. Mas Marsudi, Nggih, dalem. rupa nggawa rega. Nggawa rega. Nek ngeten niki kaya kula kalih si Prigel niki, Aha. cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek Nggih. kaya ngono kuwi. Probo niku Pokoke 24 karat. Ha iki Probo niku Mas nomor 1. Heeh. Ha nek nika Mas sepuan. Nika teng pasar Pon Pojokan ngarep BRI. Ya mbok aja ngenyek kaya ngono Mas, ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masyaallah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho, tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampean dulur aja jahat-jahat. Mas ya ndelok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Betul. Ah, Kakang Adi, aku oleh kakange sampean adike kan. Lah iya. Ning aja sia-sia iki Masmu lho ya. Iki sapa? Iki masih raen-raene sampean percaya aku ganteng. Piye? Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangire. Padha mbangire. Matane ya blalak-blalak, cangkeme. Sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah ngenyek kae. Mosok bojo mbok cangkem-cangkem. Ya saking tresno. Ning Mas Kluthuk. ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi. Bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa. Lho kepiye? Loh, bojoku iki mandi lumpur iki sedina ben. Wong iki turunan kebo ya sini. Lho, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Ah, Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Iki malah medeni ya. Bojomu Lah ora apa-apa. Lah, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik Alphard iki tumpakane. gedene sepiro? Alphard iki gedene sepiro? Heh? biasa. Alphard gedene sepiro? Ya Bojo gede ping penak bojo ditumpaki. ngalor kidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Loh, lah Sing bojoku dibanggane apa? Bojo kaya awake dhewe ya Mas Nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Mame pantes. paling ndak nut apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Dodono Mas, dodono awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamene. Bojo ki bendina ngombene bintang 7. Puyir Mas kuwi. Kupuyar. Gue ngempet luwe. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa. Iki lho, takon numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Iki jenenge wirawiri. Riwi. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan nek. Lah kok ngono. Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi ki nek pomo ngejak Marsidi sapa? Pak Sentur. Marsudi. Marsudi Mas, ya ampun. Ini timbang lali sikatane melu Masdi ngene. Coba deh. Peloke sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo men apane? Ya sayang. Iya Mas.
Tak pikir-pikir malah mlenu Pangkur, bojomu pangkur. kok. Duh. Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik, ndase bakal gedhi. Lah lak kaya katen bat to kuwi. Ayo, Nduk. Lho, bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Ah, Kembang. bojomu mbok wae kembang apa? Lah iki dilungkas dadi kembang amben. Iya. Mas, aja kaya ngono, Mas. Lemak. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa apa? ngono. Sesuk ki kei kembang api nduk kene nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya, Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas Marsudi. Nggih monggo. Iki aku duet karo Mbak Praba ya. Kenyeh. Pean duet karo bojone sampean aku keduet karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung sogok keri-keri. Awake dhewe iki wong priayi ya, Nduk ya. Ora Wis kuwi segak langsung. Coba, Nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun kami. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh. Ngenteni aku terus betul Janu. Sik, Nduk. Kerawani. Sikile gedhe iki. Sikile gedhe kuwi. Sampai lek ana apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya Pancen- garda Loh, wong kowe iki kaya gapura kok. Mulai ya garda kuwi kok. Mantannya siapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Evita. Yoga. Mas, Mbak Devita. Mas Yoga nggih. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita kelawan Mas Yoga. Oke. Ngono Mbak. Mbak Putri sapa? Mbak Devita Putri. Loh, Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. ora ngerti arek-arek. lek trimo TNI enak apane? Iki lho, mbiyen AL. Apa? Apa? AL? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku mbiyen. Oh lambemu. Ya, Nduk. Selamat bahagia. Terus ki, Nduk. Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Diteror. Mbak Yu Putri. Bojomu Iya, apik suarane. Bojomu sapa gak? Yen ndak kudu rungokke. iso aja ngisin-ngisini. Suaramu kaya sinden saka Solo, Nduk. Kaya pepundenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun ya Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu koyo sinden sunyah nyok, ya. Nyahni, Mas. Sunyah. Sunyahnya digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyok. Sunyah nyok. Oke. Wah, lah kok irungmu gedhi men sikmu? Kuali. Oh, waduh, karek iya, sorry. Irung kok kaya ngono. Suwira pedhok ngene iki aku iki. Jarono, Nduk, rene, Nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoknya patesnya saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Nah, Lu kudu. Oh elemen. Kowe ngelone piye? Ngelone. piye to kowe kok Kowe ngelampune piye? Loh, nek red ramene batasnya Mas Marsudi. Ya. Red rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Klitik. Lah kene. Retrono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Kanan. Nek tak atasane. Iya. Kok ngelone bojoku bluk kuduk koyo kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blu kutuk. Kon nginceng mesti. Alah wong bulu kutuk ki ora kok ming angine banyune tok njur sak ampase iki. Kepiye? Ora njur ora kepenak. Tutup. Wah, apik suarane. Hidup yang baru. Loh, Dok, Edian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong ya. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku lah. Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Ah wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa, Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko Hongkong kan iki. Swiss apa? Turu ning ilo-ilo Swiss ya. Mas, Wong ngamal apa jenenge mangan soto ning ilo-ilo lek Swiss. Iya sate, iya ngesor sini sate kopok ya. Iya.
Panggilane sayang enek. Sayang. Aku lah mbek iki ya. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Bu kritik. Bu Kritik. Bu kritik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B ki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, O itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Jangan saling menyakiti ya, Kang betul. Mas. Oh, no. Terus O terakhir. Oh, orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Gitu. Ngono. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lulak. Nyeneni aku sogrok kupingmu. Mas Kluduk. Diajeng. Sampeyan lak iya tresno karo aku ta? Jane ora. Tak kepruk ya ora raimu ya. Aku kadung tresno kadung tek akeh lho mbandani sampean. Oh, baleni aku kowe. Aku ibu pandang Ya kan tresno aku iku tanpa upama lho Mas. Untungmu malah biru. Aku Kak. semoga kekal berlimpah Nyapa to kok melu-melu ki? Aja iki nyapa to kok dadak nyambung rono wis didik. Lah melu-melu lho Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis ngono ning kuwi. kene awake dhewe goncaran iki lho. Malah kayak pasangan munyuk gandulan. Apa to Klek? Ngono ya. Berlimpah berkah selalu. Alhamdulillah amin. Nano ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri. Putra putri Si yang Ande lumut. Kowe kok tak suwek contongmu lho kok iso. Mentolong Putra putri. Putraku Iya. si Ande lumut. Terus wae iki anu ki. Ora nyambung. putra putri yang terbaik. Monggo langsung dados gending. Bablaske anu wae. Ning ndi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah. Nah. Nyai apa to? Jeneng kali limbuk to. Iya. Matur nuwun Mas Matur Kritik, Mas ben Glodok. manut. Pak Di, matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini. Nggih, Om, Dan terima luar kasih. biasa ini. Mas, kersanipun kecakup dalu niki Inggih. karena keluarga dari luar negeri. Iya, dari Singapura. Biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan malam hari ini. Nggih. Diaturi sekedap nggih. Monggo. Siap, Nggih. siap. Gini. Monggo Mas. Di sini. Ayo. Please welcome to Stit. Oke. Copodo nelongso jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel Please. ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulah tojo peteng yen dikongkon yo sing temen rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku malam minggu golek kenalan cak ayu come here ayo Wes kingko jo. come here Wes jo. Go. yes Wes Monggo, bejo monggo, tenan Pak, kingko. monggo, good Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya
berdua ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. Iki ya wong Spanyol ta iki. Masa Spanyol wireng ini. Oh dudu ta. Lah malah sing sitok kok Kamboja iki malah. Siap. Yes. Thank you. Sekedap Pak De. Pak De, Pak De sekedap. piye iki? Sisop. Oke. Siap. Moga ngriki. Nah, oke. Oh, gitu. Siap. Thank you very much. Yes. Loh, sekedap. Saya ingin bertanya kalian. Oke, enggak apa-apa, sini aja enggak apa-apa, bentar aja. Bentar. Oke, Ya. siap. Nah, ngriki mon nggih. Sekedap. Oke, yes. Loh, yes. Yes, Sebentar, trundul. sini sebentar. Nggak apa-apa, Saya ingin bertanya sini sebentar. Iki ngeten lho Bos. Jadi itu Good. saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya Wih, kita ada Ya dari luar negeri. iya. Ngono. Sing ngeten lho. Dadi wong luare seneng karo budayane awake. Alhamdulillah. Saking Singapura ugi Iya. rawuh. Understand and speak in the Java? No. Where do you from? no. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanish. Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol, yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yos. What? Oh, Yos. Yes. Kamto. Ngawur kamtoy blatik sapi semoroto kok iso. Waduh. Kok iso. Piye ya nek teko. Ya. Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo nek ngarani bocah ki sapa? Kakake sapa toh? Lah, kakake sapa? Brother. Sister apa? Sister. Bahasa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Teko anak ini putranya ya? Putranya. Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke. Baru tolong tanyakan ayah, baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Pakai bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Mbak? Kesini? Nyampe kapan? Nyampenya minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke, yes. Thank you very much. Terima kasih banyak. Sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun. Selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Tekono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like? Art wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit. Lah lho iki. Tak ngisi-ngisi lho. Wong ya dhewe iki sebagai warga Indonesia, wong Jawa aja sampe ngisi-ngisi. Aku mau ning mburi wis omongan, kok tak tinggali. Masa ngisi-ngisi ngono kuwi. Tak tinggali. 200 saya. Kagak, no, thank you. Thank you, Mr. Ross. Yes. Thank you. Ini Anderson. Yes. Enden saya. Enggak apa-apa. Oke, Anderson. Ya. Oke. Yes, very good. Anderson. Sesuk sindene ben gawe ning Spanyol dicampuran spaghetti ya. Sesuk ki rencanane ape dijakne Ya, Spanyol. terima kasih banyak. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Yos. Thank you, Mr. Yos. Thank you, terima kasih Mas. Ya. Sesuk amono Rencanane iki Imos oleh bisian. Oleh bisian kok Mr. Os. Ya. Rencana Ya, terima iki kasih. nggih karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arepe bulan April. Nggih. Arepe dak ning Spanyol. Alhamdulillah. Nggih apa, Mas? Di Duar Banteng. Iki Mas samu ya Kan kono. beda iso. thank you. Thank you, Mr. Ross. thank Mr. you. Ross, terima kasih. Tak Thank you, thank you. Bidik. Goodbye, siap. Cok duduk. Thank you. Ya, terima kasih besar. Bos, ngene lho. Niki enten bintang tamu. Siap. Nggih. Si ono Mas Isih. iki kekuatannya dalam multi talentnya luar Betul. biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya. Sinten, Mas? Legit dari kota Sragen. Enten nggih? Wah, ya kene. Luar biasa. Oke. Ya. Ya coba. Endo. Seperti Mas. Yo, oke. Sepotan lho. Sip. Oke. Sir. Thank you.
Ewe au. Asoy, boy, asoy, boy, asoy. Asoy, boy. Lo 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 lo. Ha eh. Lo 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 le. Alhamdulillah. Yes. Dok, Nggih, Jos. nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur Biarpun nuwun. bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, Nggih, alhamdulillah. Ya. Nggih, Ah, kula Nduk seneng. tak takon, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih nggih. Ngono nggih, nggih nggih. bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih derek wau. Nderek. Bapak sik lanang, Nduk. Yo, bapak yo lanang tapi. Oh, lah iya ya. Oh, alah kita galak, kita galak jangan. Galak, galak, galak. Om Lah. Pelek. Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak yo lanang, Lah bapak iya mau ya. wedok. Lah iya bener oh yo Sik, kuwi tak takon. tekon Ando. Piye, Bapak Piye? kerja enten apa? Bapak, piye boleh ngomong? Loh, Loh, wong lah iki ora usah njaluk ibu, awakmu kudu Nah. tentu, Nduk. Ayo jajal. Iya, Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? ibu saya. Eh? Anu, pengacara. Kok Oh, advokat? advokat. Iya, iya. Oh. Ibu Oke. saya kuwi ra ngerti ya maksudnya apa kuwi. Pengacara Pengacara. kuwi ra ngerti iya, piye iya. wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum. Iya, iya, membantu advokat, hukum. Terus Iya. ibu kerja enten apa? Anu, berias manten kare penari. Oh, salah. apik. Apa? Dadi Iki ibuke penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias lan bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Iya, iya, iya. Sip, sip, sip. Ngono. Pak, tak nyeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul, bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Ayo. Pak Lek ngono lho. Anu, Lek. Nah, ngono. Sampean Lek gundulmu. Lah terus sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki om. Ayo. Alah rupamu kaya jeding ngono kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono ae. Sebelah Anu kamu ae. ae, bahae. Lah, Sakarepmu sapa? Ayo ya Lek ae nano. Ya. nah, Lek sampean ini ndek bengi ora turu apa, Lek? Loh, lah Lah ngopo? mripatmu ireng ngene iki ireng bianget ngono lho. ini nduk pancen Om iki turunan panda. Oh. Ya prindapan ngono lho niku kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono ya. lho. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kene kome apa nek gak nembang? Syukur senene bocah ya. Maksude lho. Lah Iki iya. ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake Rami, Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. Selawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksude apa iki? Dua lak uramu mau iki. Orang Jawa kok. Paringono Nah. bebungah biayi Iya, pingkol, iya. Nduk. Nggih. Seneng Nggih. aku ya. Nembang Paling apa? ana bebungahe piye? Anu kowe ono apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paringono Oke. tinggalan, paringono Oke. tinggalan. Ah. Duit Nah, senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Pilang Nggih. sari. Teko kene mau pilang jam. Gareti. Kayak pirang kok iso. Paringono tinggalan bebungah utawa tali asih. Ah. Nganggo Nggih. swara, Nduk, nganggo Ah, swara. nggih, nembang nggih. Enggak akrobat. Sik to lek kon niku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi ta Lek. Sik to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok to, Nduk? Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe Mutere apa? piye, Nduk? Mutere Mutere gawe piye? apa coba coba. Oke. Gocek sik lek. Eh, Bocah ana sok mikir. Gocekno kuwi lho kon aku ning kene gocek. ngerangkep aku ning kene iki. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, iringan Nduk. kurang, gawe iringan ora?
Iki cedakno. Oh alah dadi stand. Hati-hati. Iki Ngrangkep. Rada maju nduk, rada maju nduk. iki bocil Rita iki duwe ajian. Iki deloke ning ngapa ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang, ning talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, pasang. Delok ya. Heeh. Sik gose, Mbah. Sik nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon ketok. Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono Nduk. Iya no. Yang ngersani Kene tak betake Om kene. Coba nah. Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya, ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Nah, was. Sirep. Kang. Ya. Siarno to. Loh, Siarno. Loh, kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono Nduk. Wah, masyaallah, mlayu Nduk. Tanganmu, Nduk. Saiki tau melu sirkus saiki ya. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, dah eneng sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enek. kosong. Nah, kae lho, siji lho. Plek. Langan tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap, Nduk. Pas. Tontonan ini memang menghibur, moga Loh, rumpang samu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini lho, Nduk. Cahyu. Ini lho. Wah, apik. Jan. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Bayi niki. Kawit kecil nggih bayi. lek tangane lemes aku ra gumun. Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Rayu kali ren kok iso. Sampeyan arep jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume balung wis tuwek. Tahu ngene kok kecedhit, sesuk tanggapan kok boyo wis medhot. Dene iki sing klitik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Klitik iki, gluthuk iki. Lah iki Mas Masudi. Lah. Oke, iki lek klitik. Gluthuk. Oh, iki kluthuk. Iso guyu kowe? Ya. Loh, wani kowe. Ani. Iki Om Kluthuk. Iki kluthuk. Iki Om Klitik. Klitik. Nah. Berarti klitik sing gendut, kluthuk sing awake guru. Nggih. Iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jineman. Oh, cocok wis hebat, jos. hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso jineman ular jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes. Niki tesih ajaran nggih. Oh, nggih mboten napa-napa cah. Sanestunipun. Iki lho ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa, Nduk? Hmm. Ada perlu tak kacane. Ada perlu. Oke, ke kamera ya. Ya, kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya nek. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji Oh, nyali. kau ya kok. Nyaline wis diuji ya iso. Pinten, Lek? Dudono nggonmu, Lek, dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai Yuh, ya kemenya. harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare kok Rayo Mendes kok. Menesek nggih, selak lali aku ki ngomong. Anu melu kowe kakek aturan. Ya saya tak. Kurang dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora
Nah, ngene mau pas iki Jineman Mendes baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayah golek-golek eder riwari-wi. Ya. Dasar nggih. Sakarepmu. Dan iki lele jaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki jaluk iki. Iki jane sindel apa gento iki jane? Itu dengar sak kabeh. Kok dengah-dengah. Yen dengar bosone wong Jadi Sragen nek iku sok koyo kutuk ngono. merusui, dicandak terus. Tali gocine Teuteng glosor. bocor. Berarti candak tali gocine Sret. tewu Glosor. Lara lho. tewu tenan. Sing sabar ya, Lek. Sing marahi kowe no tang tang tang. Gak apa-apa kok ya. Penting aku kan gak ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. Wah, gayane nek omong terus karo nginang ngene. Iya no, harus kemayu tahu nggak sih? Iki Wah, dane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. Serlencer kuning ngemu kiring. Cepat mendem ya. Ya cepet to, Lek. Iki njaluk dia pakai to, Lek iki Oh, ngono. candak tali gocine. Teng tak dilat ndasmu. Tak tewu tenan iki kok. Ah kluthuk ngrusui ae kok. Pindo masih nang Ampun Kok ya enek atika. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik iki lho. sik ta. Iya iya. Stop, sakarepmu. Aku kelingan anakku. Sik to, Lek, Lek. Kiwas yen ngantika luas jiwate yen ngalire raluwati mencotake sapa bae Ayo, ayo, newa, nodya. Kudu bisa bedake bajak lan Allah mulati nama sabada aja lali ring bebaya rayu kia Duh, ini. Mulan mlayu mulan. Bocah ki penguasaan panggung harus entuk kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge harus. apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ngene mau jane mau pasti iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan, iki pas nyekel iki ngene iki. Iki terus no, langsung menek ini. Nah. Masamu klarapno apa kok? Mendes kenis. Kenes nenis. Kenas kenis. Jasmane ngelik ya teko.
Tepuk tangan untuk adik kita. Legit, Tangan legit, Matur legit. sembah Allah. Jan luar Ya, biasa. saleh nih sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Ya apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang ini saya umpuk menawa kan nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan karo Mas Marsudi katen bat, nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Uga katen mbajan. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalah. Wes kwer piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duwe duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Lha tek ngono. Wega aku ngono kuwi. Lho, kudu gelem aku ngono kuwi. Kok kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing kaya aku ora kok kowe wong cacing. Jenengan Iki sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho mau tak. Atake engko ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kono nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaur kok anak batang Bangsane. tikus. Makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami, Le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa iki? Nah, Napa, Mas? Sik. Lah tak. Panjunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Wah, tak kira sampean iki. Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampean ngapalne naskah. Lah kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Ala kula enten mriki kok. Lah kok si dapat Ayo sampean kok. Dadi apa aku? asih dados. ayo udah ditetep. Aku wis to. Ayo. Kula dadi napa jajal sik? Ayo. Manut. Sida paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Ki tajak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Ah. Wis, Klutuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Loh, iya. Ya. Probo, Terus? Hani Kusuma iki dadi abdi, Heeh. terus awas niki Prigel. Prigel dadi abdi. Ya oke, Dari siap-siap. Yo. Ah. Kentonganmu tuk. Eh, Ya kentongane wis, Ndang. Tak Ndi? ladenane kene. Si Tanjung! Si Tanjung! Kaki ngiriu si Tanjung iki. Hei, si Tanjung! Si Tanjung! Si Tanjung! Yen ngang. Si Tanjung! Si Tanjung! Dawa katimbalan Kang Mas. Si Tanjung! Kowe iki kapane tuk? Kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Kita lek mengenang lho. Ya mengenaki disuwuke. Eman-eman lho. Lho, tok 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 lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung aku kadung cinta karo kentongane kok. Lho, wong kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. Kadang ana wedok pi to? Gitu. Edan. Bentuke ya apik. Iso. Ayo. Tenanan. Di Tanjung. Ini. Dawa katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal niti pirsa marang kowe.
Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Silatikrama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis. Wong wedok iki lek nangis yo. Masuk lho. Saking beseseke dodo ngempet. Mesesek dadane lho. Wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Si Tanjung, Dawuh katimbang. ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Silatikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Silatikrama. Aku saya suwi kok wedi. Aku bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aja jijik ya nyanyimu. Oh, Kang Mas, Si Tanjung, ngendikane panjenengan niku yen ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para blegadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenake ana ing talingaku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seni langsung stroke. Aduh, Stroke. Boten Kang Mas. Tresna kula namung kelan panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noleh rene. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirangpun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa, nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki. Boten leres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres dalem Si Tanjung. Lah niki Ah ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. wong toprak nggih, toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso. Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Boten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung. Boten leres Kang Mas. Tresna kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja goroh ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Nggih, dawuh. ndak rewangi tumpahing ludiraku mbelani ana ing kadipaten. Ember. Nyapa rusuhi Anti pecah. Kuwi kok ae kok iso. Bakal ember bisa ya. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul sember barang. Ayo. Tentanganmu. Loh, urung. Si Tanjung, Dawuh Kang Mas. bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan ana ing papan iki. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Si Tanjung. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresna kalian kula. Nanging kula tetep tresna kalian panjenengan. Ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Sila hati kromo Kang Mas. Si Tanjung, Boten leres. ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Piye? Kayak pencak dor. Boten Kang Mas. Ya gini kowe ora gelem pondo bloko. Ampun Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng. Ya kene kowe ora. Kowe. Hei, Ampun Kang Mas. hei. Lemu gocek engko bablas kene. Hei. Asem iki. Iki sinyale pas api.
Si Tanjung. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni ya Tiaji. Kowe tumindak sedeng ora? Hei? Dangao. Kowe tumindak sedeng ora? Piye? Hei. Yo kene kowe ora tumindak sedeng. Ya cok. Biung Ban. Biung Ban. Yo. Biang Emban. Tolong anakku Biang Emban. Gusti pun. Biang Emban. Kok kaya lelakanku Biang Emban. Mbane kaya bakul simpel pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menapa tetep Gusti Putri menika. Nanging kedaden Nanging karo panjenengan. Gusti Putri menika mboten tumindak seteng. Nanging menapa menika ndak maneka warna sakit terus sing mana kula. Oh. Ayo, kowe kon ndoblok. Bendaramu tumindak setting ora? Mboten Gusti Pati. Kowe aja gero. Kula mboten goro kula menika matur blokon dhumateng panjenengan. Bendaramu tumindak setting ora? Mboten kok. Tumindak setting ora? Mboten Gusti Pati. Bendaramu tumindak setting. Mboten Gusti Pati. Tumindak setting ora? Kowe aja habis. Mboten. Tumindak setting ora? Mboten. Lara lo cok. Ayo. Kowe tumindak setting ora? Lakune iki. Ayo, Sri Tanjung. Jawa Kang Mas. Yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu kowe. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Salatikrama. Ayo si Tanjung kondo kaki kowe. Mboten Kang Mas. Kula mboten tumindak sedeng kalian Kang Mas Silahatikrama. Kula mboten napa-napa menawi panjenengan mboten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula samenika nanging menawi ludira kula agondo arum kula mboten tumindak sedeng ananging menawi ludira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan percaya kula Kowe kondo kepiye si Tanjung iki? menawi ludira kula anggondo arum kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung. Siji le. Le, siji. Belok. Ayo. Nyeng selindro. Nyeng. Belok. Nah. Nek. Nah. Simbal, siswa budaya. Nah. Ora sangge tam-tam, simbal tok. Kayak betul gajah. Si Tanjung. Kowe kondo yen lu digeram manggondo arung ateges kowe ra tumindak sedeng iki sak banjure yen lu diramang gondamis ateges kowe tumindak sedeng Si Tanjung Dawa Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ana ing papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir yes.
Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan ingkang garwa. Gusti putri menika mboten tumindak sedhek. Apa wis gemer? Manuk gemak. Ora cengengesan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Patih. Garwaku yen kondo ludrane anggon tarum ateges surat tumindak sedheng. Menawi penyambet pitados monggo kula aturi mirsani ludra menika anggon darem nembraten. Gawake. Nggih. Sri Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu Dajeng Sri Tanjung. Kuwi kondo yen ludiramu anggon tarum ateges kowe ora tumindak sedheng. Aduh. Si Tanjung. Peluh. Wiwit saka dhuwur urung anggondo si Tanjung. Radi mandhap. Coba. Peluh si Tanjung. Sampun gondo dereng. Ya kene mudhun ora gondo. Radi mandhap malih cobi. Waduh. Sampun. Peluh Sampun. si Tanjung. Peluh si Tanjung. Waduh si Tanjung. Aduh si Tanjung. Aduh. Aduh. Tanjung. Tanjung si Tanjung. Waduh. Aduh Tanjung. Yo kene kowe tumekaning pati Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku klat. Gusti Patih. Dangao. Dangao. Jebelut dirane karo aku si Tanjung Anggondo Wangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedhek. Aku kladuk Sawi penyan jumeneng. Menawi mereka katan Gusti Putri menika mboten tumindak sedhek. Tanjung. Gusti Patih. Ayo dirukti Mboten beban. saged. Utang duit sahur duit utang puluh sahur puluh utang mati sahur mati. Ya mboten mati sakit dengan kula. Baco. Oh. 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 Sok. Soko keri. Oi, teko karo aku. Asli. Kita enek sing remaja gedike ndase. Aduh. Wah, cetha. Nyun pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis. Mosok mati ditanggapne campur sari. Iki apa to dijane iki? Sekali-sekali. Kok mati kok tanggapne campur sari. Sekali-sekali. Ora nek to kuwi. Masa perayaane campur sari. Iki enek wong mati iki bangga mergo ngilongi jatah ngono lho dadi. Bocil rumiyin. Siap. Sing bocil Monggo. pesinden luar biasa. Nggih. Wah, jan kok generasi pesinden menika. Pancen estu beli Jan. dalu menika nggih ngremenaken penggalipun Nggih. Kyai Kathah. Nggih. Siji ngremenke piantun kathah. Ayo nduk Menika legit. Kelompokne Jumeneng, seniman Nduk. seniwati. Git kene git. Mumpung urung ngantuk nih ya. Saka nyimpen Bapak Marsudi kan mau kan nembangnya kan klasik to. Apa nembang apa cah mau? Jineman Mendes. Jineman Mendes. Mendes. Saiki wis bebas kanggo sampean nembang apa bebas Nduk Cahayu. Campur sari boleh, Nduk? Ya. Boleh. Campur sari. Saged Ya. sampean? Saged? Saged no. Tenane. Tenan. Ya.
Sagren lah ya. Sragen. Lah ya Sragen. Nembang apa? Niki sragenan nggih. Sembarang. Sembarang. Heeh. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Ya Tak dimong to tak kira dimong. iki lek bar linggo ki terus mari ya panggah ya anu. Dimong. Ya bener sembarang yen ditakoki bocah ki ngene iki lho. Mare wong tuwa ora diajeni canem ngene iki. Ya nek kandha sing penak nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Pembuke. Rame lah. Nah, ngono kepenak. Aja sembarang. Nggih nggih nggih. Coba. Napa nggih? Loh, sragenan oke. Oke Lah sragenan. iya niki mikir sing gelek. Pirang jam nduk mikirin nduk? Paling setahun kena. Aku lak ya sedeng kene wis munggah-unggahan to ki. Kok iso. Anu mawon. Pelok slendro. Anu. Napa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Wong gending sembarang dingge sragenan kene. Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mawon. Kabur wae nduk apik nduk. Kabur. Bangun katresnan. Ya. Ya pas enek Oke, enek. pas kali tulisan. Ayo. Kali panyunan. Ya. Imbangno katresnanku ya nduk ya. Nggih. Oke sragenan ya, oke. Ya. Dok, ayo dok, legit. Nah, ngono. Asoy. Ayo dok, goyange dok. Dereke Mas Marsudi dok. Asoy. Oh, Ya. Oi. Ya. Ayo. Hota. Hota. Ha ha ha. Yuk. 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 Soy. Ho ho ho. Ya. Ya. Ampek tenan. Nggih pangestunipun. sik dok, pedal listrik. Pedal listrik kayak Sapa padahal. kae pindah sapa kae? Basamu kok pit iki. Sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to kene iki. Kuwi iki Jawa Tengah. Nggih, nggih, nggih. Lek etan motor. Lali motor lho, Nduk. Ana Beda to tibae. Beda. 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 pit ki motor nek pit enek donone ki pidana kuwi. Beda. Mangka Kang Mas katresnanku tetepan seni. Ya. Hota hota. Hota hota. Tak korban Soy.
Wah, jan elok tenan. Nggih ambekan sik nggih. Oh, wis tak ambek kok sak sirmu, Nduk. Seneng aku bocah iki. Jan nyenengke no. Mungkin cah cilik kudu nyenengke. Ya ngono, Mbok. Nyenengke cah. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatah ngene iki. Ding tak tatah malah kecuwil kabeh. Jan lenggahe bocah ki mbiyen kok ya pas pinter men ya. Lho wong ki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, kuwi padha karo ngibadah sunah Rasul. Mateni setan 1000. Tur sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf, kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibuke ya tawaduk tenan. Iki anak iki jajali, gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadine bocah ndase gedhe ngono kuwi. Lah yo enakne to. Ayo, Nduk. Monggo. Tutuk Nduk. Lanjut nggih. Nggih. Ya. Mongko kangen katresnanku Yuk. Awas. Ya. Oh. Oi. Loi. Oh. Lo lo le lo le. Ah oh ah oh le le lo lo le le. Ya. Oh. Lo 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 lo. Oi. Le bisa tajo. Ah oh lo oh yo. Bisa kan lo? Alhamdulillah. Wah, luar biasa. Tak dongane. Matur nuwun. Dok sesuk. Sami-sami Sesuk. dagelan. Sesuk tanggal 17 ning dalem ora Ibu Bapak. Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? 27 Kosong. kosong. Ya wis padha Om ya kosong. Aku mek ngomong ya. Pancen iki rada kabeh rada sepi Nduk pancene. Iya rada kenaro lah. Iya, tak dongakne sampean sok ben dadi sinden sing kondang. Amin pangestunipun. Dadi ya. wis pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do kenal jenengan ya. Amin Oh, pangestunipun. ya nggih nggih. Nggih. Sing penting tetep bekti kali Ibu Bapak. Ya. Siap. Sekolahnya aja ngantek kendat ya, Nduk. Betul. Mboten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman, dadi seniman oke. Wong sekolah ki ya. Oma yo ngono. Iya, loh iya no. Ommu ki SMP, SD, SMA tutuk. Iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Keduren, iya saking dure sambil bledek dek iki. Ya, makasih ya. Iya, makasih. Langsung sedaya waranggono Nggih, nggih, jumeneng Cak Jo. Jas. Nggih. Nggih, telepon sampun tak. Oke, Nggih, siap. nggih. Ini Apa? berarti kur nggih, Pak? Ya. Kene ndak Kabeh sampe di munggah. sini di tengah. Ini. Aku tetep mriki niki. Iya, iya. Mangke kang dereng dipun pinangkani pamulitipun dipulajengaken wonten ing Nggih. gara-gara. Siap. Nggih. Monggo seluruh paranggono